Kakang iya sinuwun. Mundure ning apa? Narendra Pusar Bumi. Prabu Naga Bagindo mboten nerimaken. Mundura. Dapure kaya ngapa Baladewa sing rampung iki? Di munyuk putih kaku melibat ana kene. Wis ora katon miris nyawang Prabu Naga Bagindo. Ana ratu tuwa mung karinjeng kangge ning luwangan soe. Naga Bagindo. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa, Halayudha Kakrasana Karsana. Kowe tekan kene arep apa? Kowe arep apa? Goleki para Pandhawa. Yen ketemu bondo tangane serimpung sikile tugel gluwak cakep iki. Lambene blawanan. Wani-wani nyumbari Pandhawa ora ngerti ini sedulure tuwa samplok ora perot lambe ora ngerti. Ayo iki tunggal maju ning barat. Waduh penemban piye? Wah. Wis ketemu kali sinten Pandhawa dereng. Lah kok turu ning dalan, ratu kok turu ning dalan kuwi isin-isinke. Sing turune sinten? Wijata Siwa kok turu. Sapa mungsuhmu? Ratu Mandura Prabu Baladewa. Aja kowe sing maju. Tuwek do tuwek kaya apa wujude Baladewa. Ida dikobong Baladewa. Ratu gleleng sapa kowe? Baladewa. Oh iki wonge. Balik kowe sapa? Iki begawan Reksa Bawana. Reksa Bawana? Iya. Ndi Pandhawa kon maju rene. Piye? Pandhawa kon maju rene. Wah iki wong tuwa wong kari nyidam terbelo. Lah kok nyumbari Pandhawa. Sajake jeleh nyawang srengenge. Kowe selak kepengin diuntapke nyamu to nyumbari Pandhawa. Lho tadane tungake Baladewa ki lho rek. Ayo. Anggepe apa kowe? Ayo. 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 Ush. Ush. Jar. Oduh yung. Wah. Oduh. Ayo yung. Priwon. Aduh. Baladewa nggarap wong kaya nggarap kewan. Aku iki pendhita disembah-sembah. Lah kok mung trima dinggo. Kena tak ibaratke ratu Pusar Bumi iki jaran sing lagi negar. Yen aku mbacut malah kewirangan iya. Mata aji penggandan golek ya ngendi anakku Gatotkaca iki. Ayo. Ger, Dasruti Penemban. Wis ora ana ingkang bisa mapai. Prabu Baladewa kena pengabaran ilang tanpa lari. Munyuk putih sing katone sekti mandraguna iki ora wani ngadepi marang kekuatanku. Prayoginipun aku iki ra wis tau krungu kondange jare Pandhawa kuwi duwe senopati. Mekaten iya. Senopati sing digul-gulke iki ora ana liya mung kejaba sing jeneng Gatotkaca. Mekaten Penemban. Dinteni wae. Dinteni wae. Awake dhewe mesanggrah ana sak cedhake Praja Ngamarta. Mengko yen nganti ana sing ora trima aja ndadake suwen Ngamarta dibedah babar pisan. Oh iya.
yen Puntada wis nguncupake tangan tegese dhek wis teluk tumuli dibanda diaturke Sinundridana nggih praing ngaten monggo kepareng mesanggrah sawetawis ayo mundur satara nggih palugon lakuning lekas lukita lenuding kidung kadung kadereng hamomong memangun manah ora hayu ayu ana kang tanah golong gumolong manadu kara karenane ora mangapus-pus pita wangsalan semon sarada pawanuting ranu sing karasanira tining kanyo mani selingira Gusti mirahing so